timbang bengok-bengok gila. Halo, Gus, nyapa to aku ke karo masyarakat Klaten iki bisa kok. Cinta padamu kabeh. Cinta apa jaluk tepuk tangan yang jaluk tepuk tangan udah dadak nyebur kaya mentak. Aku iki jaluk selebrasi kok iku. Memberi antusias kepada masyarakat Klaten. Masyarakat Klantang Senajan to sumuk, Gus, panas sumuk ning reyokan sore iki sangat luar biasa. Wah, ya sangat sumuk, kok iso sumuk lho panas ngene. Ya ora masalah. Jan, tapi ya luar biasa loh Bapak Tukijan nih. Siapa? Bapak Tukijan. Lho cak ini ya. Sing setri Gus apa Gus? Sing setri sapa? ATM. Wong lebih ya iki iso ATM. Lho ATM. ATM ini dari kepanjangan apa? ATM. Iso. Kalau seneng itu apa? Lah iya lho Ren. Yo ATM. Ayo tak singkat beli sok ATM. Yo ora gawe ATM ngono kuwi. ATM. Kan tak singkat beli Sore iki Gus. Reyokan Rejo. Jan, walaupun terik matahari sangat luar biasa. Ning masyarakat Klaten iki, Bro. Sing tanggung mbok-mbok tok iki. Jan, guyu ae. nek guyu ngapa ngik. Untuk apa guyu? Ojo disebut loh Mas. Jan luar biasa Bapak Tukijan kalian Ibu Atin iki. Terus ora reyokan kadung nanggap reyok Kadung enggak priok pisan-pisane ya kok dikekne tegalan lho. Iki mau jenenge sejene karo tasakurane Pak Tukijan. Nggih para bapak ibu sakmenika nasakuri wit gedange woh lho sak tunduk. Lah aku ya kaget to Ren iki nemang. Aku nek kene mang ya kaget. Lha nyapa? Lagi tekor ini to. Lah iki kan musim arbutan lho. Musim arbutan. Kira nek arep ulur jagung. Ulur jagung. Curi galang ngono iki. Ya, jan luar biasa. Iki dilanjut apa ndongane? Ya dilanjut sik bare ndongane. Oh ngono ya. Iya ta? Pak Tukijan ben metu. Heeh. Ben metu rene. Iya. Ya lah. Iya. Ayo, lanjut. Iki karang kadung lho iki. Wis wirakan kuwi tancuk lato-lato musik. Lah nyapa? Ora apa-apa demen kok dandane sisih. Iki main bener tancuk sisih. Aisa Wong ngedinge tok ancur rong mari lho iki tok ancur neh. sing iki apa tancuk? Ngen iki. Iki gede mau ki kok. Iya iki kok kelas meneh aku. Ayo. Oh, waktu. Apa? Ya ora apa-apa jatuh iki kudu totalitas walaupun anu panase kaya ngene ya ta. Jatuh iki lek ya Allah Nyapa? kesak losen iki. Oh, jatuh menembane rong losen, Gus. Rong lusin. Iya. Iki kowe cara jatuh nek menembane pilihmu ndi? Pilihmu ndi? Ya rahasia. Rahasia. Iya iya lah. Berarti iki kan jalan anu ya. Oleh. Ya, Ya. kowe iki. Ya kowe. Oh, aku to. Kabeh kene kok arek-ane kok iso. Masa aku? Iya. Iya.
Lah kowe kok menyek jadi lemak jase kok mati iki lho. Oh, masa berarti dia gombol kresek nih. Dia gombol kresek. Napa? Kamu marah? Terus terus gitu. Nanti kan enggak. Wong lanang mbok sing gagah masa gagah rumang saku apa? Ya Allah. Ya Allah iki bani. Jadi jorok-jorok nih kowe iki kok iso jorok. Kok dijorok nih. Mbak Jempret. Kowe iki kok iso. Ngomong ya. Ora iki. Kowe dhewe iki kok iso jan jabe profesional. Bapak Ibu sama niku jabe profesional. Sampun A1 iki. A1 ne Ponorogo bagian Badegan. Neng yo wingi lah angger mendek sithik no. Kok. Tapi ora apa-apa ya. Apa? Jabe profesional. Iki cara motorno wis komsat kabeh. Alah. Iki cara montol GL apa diselah langsung berapa bisa cara jatuh itu iki ya kowe golek dhewe no ya aku mau gagal iki jam spesial Bos spesial ayo tak golekne sing spesial ayo Mas Bayu bisa. Ini mikir ya. Ini mikir. Ini loh. Kita mik. Kayaknya Gus. Cepet jempret. Mik. Mikir deh. Tidak jempret tuh. Jempret. Lawan mik ya dibelah pasar. Ngomongnya kalau tret. Wong kulino gawa mik. Jempret itu barang apa? Mik kancane digowo. Orang gowo loh, itu jenenge kumpel. Rumah saku pentasnya gede. Jempret. Kuwi pilihanmu lho kok prak-prak. Oh iso kabeh malah ala kita kita ala enggak boleh iya sayang ya kita ngono pasangan romantis ini ngene iki dalan langsung jalan digandeng jalan digandeng ya Allah mbak aja ngetren bae sontek to iya enggak kowe koyo mlakune pas ya. Oh iya, mlakune pas. Ya ini jalan kok aku mlakune yo. Alah. Koyo ngeterne pijet malah ben. Pijet ya ben. Iki cara senyumnya piye ta? Halus nyempek. Senyum. Kowe ora senyum renges. Senyumnya kayak iki lho. Senyum senyum. Lah cara kowe jangan ya. Iya, Bang.
pilihanku ya sip aja. Pak kula dibully kali Mas. Pak, Pak Po, ini celon Pak Po, jalan di celon aja. Pak Pak. Aja Pak Po. Lah sapa? Batung ya. Pak genting aku saya suwi. Serang Nek rene iki nek macak kaya bol. macak itu ya. Aku teko omah mang putih. Putih. Jalan kepanasan malah kira. Lah cara pasangan karo aku Mbak Jembret iki pas. Cara kowe Gus jalit takon ana jenenge sapa kowe? Mas boten asring ngoten niku kali Bapak. Oh iya. Ya Bapak, Bapak ulengan ana Bapak. Patenane Bapak kuwi patenane. Wes Kowe iki jak romantis angel kowe ngomong iso. Bapak. Jalan sanggup enggak? halo Bapak anu bojone ATM. Loh. ATM biasanya duitnya metu ngono kuwi. Sayang, kamu nggak pengen ndelok ayah patung Iki itu ya ora. Alhamdulillah Bapak tuh ijane ora repot-repot ngono lho. Ibu ATM di ibu ATM. Loh. ATM ning kono. Bagiane juga patung ijan. Iki urusannya piye? Heeh. Heeh. Iya. Besok. Potong 50. Iya. Ya lek ana aja guyu engko kebuyo-buyo. Heeh. Nggih. Heeh. Oh iya. Kalah di biasane diwehne kabeh. Biar wes. Wis sayang ning ngono kuwi. Karena wis sayang karo bapak ora. Lah duit engke waya disake dhewe. Lho, saya ora sebenarnya no. Oh, kula ya. Jebret aku kowe tega ta ben iki terus. Iya. Oh ya. Heeh. Oh iya, gak apa-apa iki ya rezekiku wae. Ora apa-apa. Bu ATM nang mriki tambah kula nggih. Kowe nyapa ta wong basa? Napa? Kabeh ke rezeki wis ana sing ngatur kok iso. Iki aku ya. Gak apa-apa trekan aku nih tapi sing penak ya ora oleh makok ngono ya. Ayo, gak apa-apa. Napa Ren? Ora. Terus biasanya nek sekok kes mati ngono kuwi lho Ren. Biasane nek pire rada kaku ya ngene iki. Sik tadi. Gandongan iki biasane bako. Heeh. Lan mosok ngene aku ora kuat. Nganu apa? Sik jelasno nganu apa? Oh, alah ngono memang Fred. Ngene. Oh, alah bare ngene. Oke. Wah, luar biasa kok. Ora, kok usuh. Malu. Siji rantek kok nambah-nambah
Aja. Kuwi. Tenang aja. Kuwi. Wih, mah. Gua tau kuliner Randy ya. Mah. Kuwi lho. Ya ta, wis terbukti ta. Malah ngluwi-ngluwi jate iku kok. Iki sak menika apa iki jenenge? Bos, arane dhewe gak aku ngarani wae. Iki tata terus. Mas jate iki karo masakku kowe. Kene iki soprane. Nyapa iki memang sudah terbukti ya. Oh, sudah terbukti. Arane dhewe. Emang apa SMA Dek? Iya. Sampean SMA. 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 Terbukti piye maksudnya Iki ngono sing terbukti SMP. Lah kok iso? Iki mang A1. Ya. A1 Badekan Gus. Iki SMA. Iki apa SMP? Genah SMP. SMP apa Gus? Bukan sik minggir-minggir ngene SMP. SMP ki apa? Sampun mana pindul. Lek gaya wae Kayak ngene ya kan. SMP ki yo ngene iki. sampun Ora mati. gonamu. Lah nyapa? Ae. Ndi? Lah. Lah iki kan yo meneng bagus. Lah ya. Loh, aja ketarik jebret loh masamu. Aja kalah ya karo Mbak Ayah Cika Masu susu. Ayo Cika Matsu. Ya, Cika Masu. Hah? SMP. SMP. Hah? Oh, teman perawan gitu gitu. Hah? Ya Allah, perawan yang beketot tapi. Perawan. Kembang ngentot ki lho. Ya, iya, tengah maca. Iya gak apa-apa kabeh iki wis ning panggung iki punyane semua ngono ya ta. Iki ya mending. Lah iki pun SMK iki. Lah kok wis sebah. SMK ki tapi ning lho. Liwat ae iki ana iki semasa iki. Kare sak jam Mas wektu. Ya, iki wis aku yo wis oleh iki, awakmu wis oleh kuwi. Betul. Itu dibaleni. Iya. Baleni Gus. Balik ning. Kita Gus ya. Gak aku njaluk kita gak. Gak aku. Tanganku kok udah juwabeh iku gak iso. Balik dhewe. Gak aku balik dhewe. Iki tokon balik niki. Aku gendong arep tuwa lho. Kleru kan anakmu. Kowe iki lho gak iso. Kowe harus gak aku gak. Gak aku harus gak aku. Napa? Ben balik dhewe. Ben balik dhewe. Tanganku sik geram iki Gus. Ya, iki mang dalam rangka tasakurane Pak Tukijan kalian Bu ATM.